Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Koplam 2 up 23 ya. Selamat siang pemirsa, ini sudah siang. 1 2 coba buat ya. Piye mau selalu. Selamat siang. Hari ini Mbak Eka mau ke Merah DS. Alhamdulillah sudah gajian YouTube. Nek ditakoi Mbak Eka berapa sih gajiannya? Pokoknya nek sudah mencapai 1.400.000 bisa diambil guys. Yo gak tentu, aku yo pernah 4 bulan sekali, pernah 8 bulan sekali. Penting tak syukuri guys. Soalnya yo nyekel rumah tangga karo mergawe kuwi yo gak semua wanita mampu untuk mencapai waktunya ngono. Aku tak teleteni guys, Facebook Pro lah yo tak teleteni koncoku sing omahe bluro kono yo wis bayaran alhamdulillah yo. Pokoknya YouTube itu kan sudah 1.400.000 aku bisa diambil. Nek FB Pro kuwi $25. Ya setara berapa, pokoknya $25 dengan $1 Amerika itu sekarang berapa ya pemirsa, antara 16.000 atau 17.000 $1 itu ya tak ceritani. Pokoknya gerak ngonten bayaran itu berarti bayaran urung ya urung. Aku tak syukuri guys, iso metu duwike iku sematur nuwun. Nek kanggo aku, pone aku seorang ibu rumah tangga ya guys ya. Ibu rumah tangga gak iso kerja ning jaba, duit tanggungan anak, yo ngopeni anak loro ki ngarep yo nyangoni sithik-sithik ponakanku guys. Yo nek tante Deni ku apian guys, kabeh dulur iku ndek mudeng ilmune ditularno. Muga-muga tante Deni rezekine lancar terus yo. Aku iso nyangoni yo nek ngene iki guys. Wong bocah disangoni ngono ku senenge ra karuan yo. Ngo karo ngekeki sesuatu kanggo tante Deni, yang tante Deni mbek mak iki tunggal sak omah padha ae guys. Pak anggere aku baru tutup gak ngarah lali karo sing tuwa guys. Wong nek belum berbagi ilmu iki sedekah lancar rezekine guys. Ya aku tak aku tak enteni masalahe kalau jam bank itu nggak aktif, dia tidak bisa mentransfer uang itu ke rekening loh guys ya. Nek FB Pro ini kita harus punya PayPal. Nek YouTube kita harus sudah dapat surat dari Google AdSense sakit bisa. Nek aku gak pelit, ana sing pernah WA aku pemirsa takok ya tak dono sak ngertiku guys. Tapi nek soal wong tante Deni sing paham ya dulure iso njak tolong dulure nek aku. Nek carane ngonten piye Mbak ngedit ngono aku mudeng guys. Samono aku daftar takut tante Deni ya mudeng ya iso. Cara ngono ya wis didono. Pokoknya ya kita asalkan kita iki punya NPWP ya sebagai warga negara yang baik ya. Kita harus taat pajak ya kabeh mbake nang awake dhewe. Guys. Ya, alhamdulillah, terima kasih buat Allah Subhanahu wa taala, kepada tante Deni sekeluarga, kepada Mak Damis dan Mas Dimas sekeluarga, muga rezekinya lancar yang mengenalkan dunia YouTube, muga melimpah-limpah rezekinya menularkan pengalamannya di dunia YouTube. Guys, ya. Aku tak lipstick. Aku ki ngenteni guys. Asine iki kan kemarin. Surat dari Google AdSense itu memang kemarin, tapi kan nek Sabtu Minggu itu kan libur ya pemirsa bank. Nek jam bank belum aktif tidak bisa mentransfer uang itu ke rekening pribadi gitu. Karena aku di mobile banking tak cek kok ora metu-metu rezekine butuhane akeh guys. Kalau ya jenis investasi emas iki ngono kuwi, kalau suamine lagi gak cukup memberikan uangnya apa libur panjang Mas Santo kira untuk presuwe guys, 3 minggu kerja niki mau 2 kali sudah pernah tak ceritani yo. Wis porong kerja iki selama hampir 3 minggu ini beliau Mas Antaki mau cuma ngewangi dandan tok karena orderan kapalnya belum bersandar yo guys. Jadi urung iso kerja, jadi bendinane iki kan terus bayar iki. Nah, gunane
emas iki yo didol. Engko tukunen nek rezeki ya, daripada mau kon utang tanggane apa dulur iki ndek keperluan dhewe-dhewe pemirsa ya. Aku wong apa anane ning ndi Mbak tak dol untuk emas. Ndek butuhan dhewe-dhewe, guys. Aku apa anane lah tak tutupi. Kancaku yo gak kutok, guys. Kanca-kancaku iki yo do lagi sambat gawean sepi, dodolan sepi. Dadine ya apa sih didol ngene. Tandane merah buku Jordan bisa. Jadi aku pengen jahit nang celana lho. Ayo mak ngati niki ya sibuk guys yo marai. Wis nang kena wis gampang. Penting mulai sik sepenting mulai sik penting merah sik pemirsa. Gak nang kota, gak nang desa, duit 100 ki lho dipecah entah. Mulane aku tuku sayur tak nggo sahur sisan, buka sekalian sahur 16.000 apa 13.000 wis irit malah. Guys, sok ngetepes saya tak ndang anu sik aku ya. Assalamualaikum guys. Mbak Eka bayaran YouTube. Alhamdulillah saiki. Iya wis. Wis berapa? Wis jam 09.30. Lho. Lah nggonku kok urung mlebu. Amit, iki nggo ponakanku. Sepurane gak iso menehan. Ini tak syutingno, Mbak. Aku tanggung geder nggo beras Wis jarono ndang kono, tak syutingno. Alon-alon. Duwe, Mbak. Yes, alon-alon sik. Makasih ya, Mbak ya. Fae dhewe urun cairi. Urung sak tak deloke. Sirang Aku syuting masih Ya tak syutingno alon-alon. asik men kowe. Iya. Alon-alon, iya. Assalamualaikum. Nah, syutingno Mbak Eka, guys. Ndang kowe darono, Den. Mari jenazah saiki. Iya Allah, kowe bayaran Mbak thumbnail Mbak. Iya, thumbnail-e. Mak nangis aku kok Sik. aku ya seneng ya, Dok. Maaf ya pemirsa, mungkin ya gak iso nyangoni akeh ya pemirsa. Apa, Dok? Iki wis udah nyangoni yo ngene iki. bareng mae. Oke, kasih Iki nggo mae, terus tak deloke. Iya ngono kok yang ngekeki sithik, guys ya ponakanku, guys. Enten jumuk kono. Cuma notifikasinya jam 9:30. Alhamdulillah. Nang aku kan nanggung mebel iki. Alhamdulillah. Iya, mak iki lho aku. Alhamdulillah. Ya sepurane juga menehake kata dene ya sepurane. Yes, Muga lancar terus ya, Mbak ya. Amin. Bayaran terus jondo. Mak ya balasane ngono kuwi sithik ndongakno. yo celengane guys. Iki yo rumah tangga celengane yo aku matur nuwun tante Deni yo marai aku yo guys. Gonggo FB-ne menek nular insyaallah engko yo iso cair sok ben. Muga ya bayaran terus ya, Dok. Wis pokoke intine ngono. Muga-muga lancar. Ora nek dolan nek pirang bisa yang cair terus. Jangan tak suwe-suwe. Mau ngene iki apa sih? Celengan sing nyukupi wong lanang. Dadi iki timbang dhekne nganggur. Lah kok konten sithik-sithik. Kok wis cair? Gonku urung. Tak tilang langsung ben cair. Dikeleti. Niku gak bareng-bareng Dek mau Enggak bareng kan nang brimaku tulit. Alhamdulillah Gusti aku yo ngono. Kuwi ya Mbak ya ngoten. Pirang wulan, Mbak kowe? Iki ketoke 11 sasi aku. Sabar ya. Yo 8 sasi tahu, 4 sasi yo tahu. Gak mesti. Diglathuki, Mbak. Ya tuki. Iki padha karo Doa Leprok. pemirsa, monggo ini lancar, buat tonton terus, monggo nyepake ngono. emang udah Mbak Marta. Nek sembako iso dinggo nganu guys bendino. Nek yo ora yo isone ngene iki guys. Pas entek iki. Oh, ora. Lah kejene Mambu. tapi aku gak iso nggowo, gak penak dadaku. Mambu pisan. Aku diwarai itu wis matur nuwun. Tenan, merga apa lah yo pemirsa ya. Ya wis. Iya, sakon gegege gawe ono seluruh kok papat ngono syuting. Soalnya nek wifi tapi di bocah cilik. Bisa. Iso, Bisa. Facebooke tak foto-foto Sisi jenis kena tante Deni. wong sing bayar
kono kok ndang monet kabeh silit-silite di Aku pas syuting ngono. pas nyanyi ki mbok pengen ki mang. Yo, lagi yo Maksudku, konfirmasi. kok kan nyanyi nek? Mana-mana teko gos-gosani aku enek apa, Mbak? Aku Kejutan, yo sidik-sidik. Ngekeki Pas aku sing tuwa aku ge. pengen konten mak ngono masakku kumaha. Ya iya aku yo ngono kan konten ngono. ngono. Ya ngono suwan kok Kesuwen. kumpul nek. Heeh. Oh panikan. Panikan. Gak langsung disantun langsung budal Nah. Pas berasnya mak Adi. Ya pas Ini beras kok bengi di masak. aku ki mau ket subuh tak cacek kok yo bangun buka cacek. Oh, mak luting. Duh, alhamdulillah aku yang iki mau jare tuku. Gak iso nggowo, aku kok nek balik Ibaratnya kaya arep telengan yo. celengan pemirsa ya. Pokoknya yo Lancar terus. iso ditonton terus. Amin. Ilune akeh. Muga-muga diparingi bledos ngono lho pemirsa. Amin. Per, Walah, Mbak. Maksudnya Malah sini bagus. Tapi bayaran suwe kok dindum-dum. Oh, alah. Yes, baik guys. Alhamdulillah. Bayaran. buat sharing ke jajan nggih. Tangan-tanganan. Tangane sing Saya yo iki mangus bareng YouTube tante Dini paling ku gantian awan. Yo nek iso nyangoni yo ora akeh guys yo sing ngono kuwi aku pemirsa. Duwene yo nek pas iso nyangoni yo pas ngene iki. Terima kasih nonton kontenku Mbak Ojo Lele Kemes sampai keluarga Mas Goplem. Moga-moga rezekine padha lancar. Kira Mbak Isma karaoke guys. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Gue tuh pian berbayaran aku. Amit tangan iki. YouTube. Ya Allah. Sithik Mbak ya. Nang sekolah Nggih sithik lho Mbak ya sepurane. ini lancar. Amin. Makasih ya Mbak. Dongakno ya Mbak. Bayaran YouTube nah. Amin. Iki yo Akeh disyukuri. iya Mbak iso bayaran wis matur nuwun Mbak. Yo bakal yo SMP iki butuhane akeh neh anakku sing gedhe. Nggih, pun Mbak nggih. Terus ya. Iya. Balik Mbak.